Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du. Lan ing dalem sawise maca bismillah sholawat salam yukta den tekaaken apa biha wa ba'du lintiqali krana ngalih min uslubin saking pira-pira cara utawa dalan ila akhara maring werna kang weneh. Wa asluha utawi asale lafat wa ba'du iku amma ba'du, lafat amma ba'du. Bidalili luzumil fa'i kelawan dalil utawa nuduhaken tetepe fa fi hayyiziha ing dalem pawengkune wa ba'du ghaliban ing dalem kaprahe litadhammana krana oleh nyimpen apa amma lafat amma ba'da syarti ing makna syarti ing maknane syarat. Wa ba'du itu adalah intiqal min uslubin. Kalau kita membahas intiqal itu, kita itu seolah-olah berpindah dari satu bahasan ke bahasan yang lain. Asal dari kata wa ba'du itu adalah amma ba'du. Dan amma itu menunjukkan arti syarat yang mempunyai arti adapun. Jadi kalau istilah kita, kalau kita memakai bahasa atau kata-kata adapun, itu nantinya ada kata maka. Itu namanya syarat. Wal aslu utawi asale iku mahma yakun min syai'in ba'dal basmalati wal hamdalati wassolati wassalam. Lafat mahma. Mahma yakun utawi endi-endine suwiji-wiji yakun bakal tinemu apa ma min syai'in saking suwiji-wiji ba'dal basmalati ing dalem sawuse basmalah wal hamdalati lan hamdalah wassolati wassalami lan sholawat salam alaman ing atase wong dzukira kang den tutur apa ma. Jadi asal dari wa ba'du yang asalnya adalah amma ba'du itu mempunyai maksud bahwa setelah ini setelah basmalah, setelah sholawat salam ada sesuatu yang akan dibahas. Itu namanya intiqal. Fahadzal mu'allafu utawi iki karangan al-hadiru kang hadir zihnan ing dalam ati iku mukhtasarun kitab mukhtasar minal ikhtisori saking ringkesan wa huwa utawi ikhtisar iku taqlilul lafzi nyedhidhikaken lafat wa taktsirul makna lan ngakehaken makna. Kitab ini adalah kitab bentuk mukhtasar atau ringkasan. Sedangkan arti mukhtasar tersendiri adalah taqlilul lafzi wa taktsirul makna. Menyedikitkan lafaz, tidak bertele-tele, akan tetapi memperbanyak makna. Itu namanya ikhtisar. Mukhtasarun fil fikhi ing dalam nerangaken ilmu fikih. Wa huwa utawi fikih lughatan ing dalam cara bahasa iku al-fahmu faham utawa ngerti. Wastilahan lan ing dalam cara istilah iku al-ilmu ngaweruhi bil ahkami kelawan pira-pira hukum asyariyati kang bangsa syariat
al amaliyati kang bangsa den lakoni, al muktasabi kang den suprih, min adillatiha saking pira-pira dalile ahkam at-tafsiliyati kang bangsa perinci. Fikih ialah secara bahasa atau bahasa sekarang itu secara etimologi itu adalah faham. Al-fiqhu, al-fahmu itu sama. Sedangkan secara terminologi adalah ilmu yang membahas atau mengetahui hukum-hukum syariat yang didapatkan dari dalil-dalil yang tafsil. Ilmu hukum syariat yang didapatkan atau yang diperoleh dari dalil-dalil yang diperinci. Wa maudhu'uhu utawi kang den selehe fikih iku af'alul mukallafina pira-pira penggawene pira-pira wong mukallaf min haitsu urudil ahkami saking sekirane utawa dalam segi anyar tekone pira-pira hukum laha maring af'alul mukallafin. Maudhu'uhu atau sasarannya adalah segala af'alul mukallafin atau perbuatan-perbuatan orang mukallaf yang di situ ada sesuatu hukum-hukum yang bersifat baru. Itu sasarannya. Jadi sasaran daripada fikih itu adalah af'alul mukallafin atau perbuatan atau tindakan orang-orang mukallaf. Wastimdadu utawi pengalapane fikih iku minal kitab saking kitab wa sunnati lan sunnah wal ijma'i lan ijma' wal qiyasi lan qiyas wasairil adillati lan sekerine pira-pira dalil al ma'rufati kang den weruhi. Sedangkan pengambilan atau referensi dari kitab fikih ini yang jelas pertama adalah mengambil dari Al-Quran dan hadis was sunnah wal ijma'. Ijma' itu adalah konsensus para ulama atau kesepakatan para ulama. Dan yang keempat adalah qiyas. Qiyas itu adalah menyamakan sesuatu terhadap sesuatu. Qiyas atau bahasa kita itu analogi, menganalogikan, dan dalil-dalil yang telah diketahui. Jadi bukan Al-Quran, bukan hadis, bukan ijma', bukan qiyas, tapi dengan dalil-dalil yang telah diketahui. Wa faidatuhu utawi faedai fikih iku imtithalu awamirillahi manut pira-pira perintahe Gusti Allah wajtina bunawahihi lan ngedoi pira-pira larangane Gusti Allah al-muhassilani kang ngasilaken karone lil fawaidi maring pira-pira faedah ad-dunyawiyati kang bangsa dunya wal ukhrawiyati lan bangsa akhirat. Sedangkan tujuan di antara tujuan fikih itu adalah imtithalu awamirillah. Jadi melaksanakan semua perintah Allah dan menjauhi larangannya. Dan begitu juga menghasilkan faedah-faedah yang bersifat dunia juga di akhirat. Di antara fungsi atau tujuan mempelajari fikih. Ala madhabil imami nganut ing atase madhabe imam. Al-mujtahidi kang mujtahid kang nemen-nemeni. Abi Abdillah Muhammad bin Idris rupane Syekh Abi Abdillah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i radhiyallahu anhu wa arda.
Radhiya muga-muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anhu saking Imam Syafi'i. Wa ardolan muga-muga ngridani sapa Gusti Allah ing Mbah Imam Syafi'i. Aima tegese perkara zahaba kang milih ilaihi maring ma. Zahaba kang milih sapa Mbah Imam Syafi'i ilaiha maring ma minal ahkami saking pira-pira hukum. Zahaba bisa bicara minal ahkami saking pira-pira hukum fil masaili ing dalam pira-pira masalah. Majazan hale dadi majaz an makani dhihabi saking panggonan budalan. Fikih ini menganut madhabnya Imam Syafi'i yang mempunyai nama asli Abi Abdillah Muhammad bin Idris. Ikhtasortu ngeringkes ingsun fihi ing dalam mukhtasor mukhtasorul imami ing ringkesane Imam Abi Zakaria An-Nawawi rupane Abi Zakaria An-Nawawi rahimahullah. Al-musamma kang den arani apa mukhtasar bimin hajit talibin kelawan aran minhajut talibin. Wa dhamamtu lan ngumpulaken ingsun ilaihi maring mukhtasar ma ing perkara yasiru kang gampang apa ma'a ibdali ghairil mu'tamati sartane ganti liyane kaul kang den tetanggenan. Mu'tamad itu kaul yang bisa dipegang. Apa bihi al ai bil mu'tamadi tegese kelawan mu'tamad bilafdin kelawan lafat mubinin kang jelas. Wasa umbihu lan bakal ngilingaken ingsun ala dzalika ing atase mengkono ad-dham wal ibdal ghaliban ing dalam kaparai fi mahalihi ing dalam panggonane dzalik. Jadi kata Imam Abi Zakaria Al-Ansori, saya meringkas kitab ini dari ringkasan Imam Abi Zakaria An-Nawawi, yang karya Imam Zakaria An-Nawawi tersebut itu namanya adalah Minhajut Talibin. Dan saya mengkumukannya untuk mempermudah sekaligus mengganti kaul-kaul yang muktamad dengan lafadz yang jelas. Jadi beliau itu mengarang lagi dari kitab Minhajut Talibin karyanya Imam Abi Zakaria An-Nawawi. Jadi supaya mudah dan mengganti sesuatu yang bisa dijadikan pegangan ini dengan lafadz yang jelas. Wa hadzaftu lan buang sapa ingsun minhu saking mukhtasar al khilafa ing persulayaan. Rauman krana nejo ai tolaban tegese nyupri. Litai sirihi krana gampange mukhtasar. Ala raghibina ing atase wong kang demen kabeh fihi ing dalam mukhtasar. Dan sekaligus ketika di dalam Minhajut Talibin ada khilaf-khilaf, itu dihilangkan, dalam artian dihapus oleh Imam Abi Zakaria Al-Ansori untuk memudahkan bagi orang yang mencintai fikih. Wasamaitu lan ngarani ingsun hu ing mukhtasar bimanhajit tullabi kelawan aran manhajut tullab. Al-manhaju utawi al-manhaj wal minhaju lan minhaj
iku at-thariqu dalan al-wadhihu kang jelas. Jadi kemudian kami beri nama dengan nama Manhajut Thullab. Manhajut Thullab ini adalah karya Abi Yahya Zakaria Al-Ansori. Kalau Minhajut Thalibin itu Abi Zakaria An-Nawawi. Sedangkan awal itu adalah dari kitab fikih karyanya Imam Asy-Syafi'i. Kami teruskan. Rojian hale wong kang ngarep-ngarep ai muammilan tegese ngarep-ngarep minallahi saking Gusti Allah taala ayan tafi'a ing yen to ngalap manfaat bi kelawan mukhtasar sapa ulul albabi wong kang duweni akal sampurna. Lafat al albab iku jam ulubin, jamae lafat lubin. Wa huwa utawi lub iku al aqlu akal. Jadi saya mengarang kitab ini dan saya beri nama dengan Manhajut Thullab, tidak semata-mata hanya mengharap dari Allah agar bisa bermanfaat kitab tersebut bagi orang-orang yang mempunyai akal sampurna, ulul albab. Albab dari kata lubun, dan lub itu artinya adalah akal. Wa as'alu lan nyuwun ingsun hu ing Gusti Allah at-taufiqa ing pitulung. Wa huwa utawi at-taufiq iku khalqu qudratit taati. Dadekaken kuwasane taat wa tashilu sabilil khairi lan gampangaken utawa gampangi dalane kebagusan. Lisawabi maring bener. Ai lima tegese maring perkara yuwafiku kang nyocoki apa ma al-waqi'a ing kenyataan minal qauli saking ucapan wal fi'li lan penggawean. Jadi kami berharap kepada Allah senantiasa mendapatkan taufik. Yang dimanakan taufik adalah kita bisa atau bisa melakukan taat dan bisa melakukan bisa mudah ke jalan yang baik, itu termasuk adalah taufik. Wa as'alu lan nyuwun ingsun hu ing Gusti Allah al fauza ing merkoleh aidzafra tegese merkoleh bil khairi kelawan kebagusan yaumal ma'abi ing dalam dinone bali air ruju'i tegese dinone bali ilallahi maring Gusti Allah taala ayyaumal kiamati tegese ayyaumil kiamati tegese dina kiamat. Dan senantiasa berharap kepada Allah agar diberikan atau agar memperoleh keberuntungan al-fauza, keberuntungan di hari kiamat. Wallahu a'lam bishawab.